pangeran niku ya apa jak maksudnya? Ya kenalan dulu dong. Hah? Kenalan dulu. Wah, iki sing kere bingung iki. Ayo tak kenal maka tak sayang. Gak kenal ya kenalan dulu. Gak kenal karo wong ya kenalan sih kenal. Nah, lek mengenal pangeran iku ya apa wong ya gak tau kepethuk ya. Ya macam-macam cara. Kan ngomong syariat ya. Tata cara kan syariat ya. Supaya kenal ya kenal ono kan ngono. Tapi hakikatnya bisa Allah sing kenal awak dhewe kan. Iya. Sing carane hakikat kok apik dibalekno bisa Allah kan. Khairi wasarihi min Allah kan. Nah, cara usahane ku ya apa? Ya macam-macam. Saiki ana Imam Ghazali kan ngomong. Kenali dirimu agar kamu mengenal Tuhanmu. Imam Ghazali sing ngomong. Wong alim, wong pinter. Rujukane wong-wong tasawuf lah. Kitab apa Al-Ihya Ulumuddin. Salah siji sing kondangan ngono. Cara ono bahasa apa ya? Kalimate Imam Ghazali. Man arafa nafsahu faqad man arafa rabbahu. Kenali dirimu agar kamu mengenali Tuhanmu. Nah, saiki kayak pertanyaan ae. Kenali dirimu. Iya. Terus ya aku takon. Kamu itu siapa? Kamu sapa ya? Kamu siapa? Ya Cek kenal kan? Kenali dirimu. Saya siapa? Kamu siapa? Secara garis besar kan kamu siapa? Makhluk kan. Makhluk kan gimana? Manusia kan. Ya. Nah, manusia akhirnya kena beban kan? Kena ayat lah. Maksudnya beban yang ayat. Apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Gusti Allah gak nyiptakno jin lang menungso kecuali beribadah. Kan maksudnya iku nek digawe bahasa kasare kan menyembah nang Gusti Allah, ibadah kan. Jadi awakmu iku makhluk yang bernama manusia. Akhirnya kena suatu kewajiban iku mau. Padha karo jin terkena kewajiban iku mau menyembah nang Gusti Allah. Iku kan secara umum nang kono. Awakmu kan padha karo jin. Secara kekarep Gusti Allah, apa padha karo jin? Ya kan kamu punya potensi untuk menjadi taat, juga berpotensi untuk menjadi dolim, sesat, renggel, ngelawan Gusti Allah kan. Beda karo malaikat sing taat terus. Beda karo iblis sing rengkel terus. Beda karo makhluk-makhluk liyane kaya kewan-kewan kan bertasbih terus kan. Jadi kita itu sama makhluk. Nah, sama dengan malaikat, tapi ada perbedaan. Nah, terus kita secara apa ya? Secara potensi kita sama dengan jin. Makanya kita sama khalaqtul jinna wal insa liya'budu. Gusti Allah gak nyiptakno jin kan manungsa kecuali nggo ibadah nang Gusti Allah, nggo nyembah nang Gusti Allah kan ngono. Nah, terus apa kamu sama secara utuh dengan jin? Ya enggak sih. Secara wujud kan berbeda, secara kan berbeda. Kembali kan man arafa nafsahu. Kenalana dirimu supaya kenal pangeranmu. Lah saiki iku mangan secara umum. Saiki bab manusia. Terus awakmu oh ning manusia. Ya, Pak. Secara umum kan kamu kan manusia. Nah, terus turunannya Nabi Adam. Terus ya udah di zaman sekarang. Secara umum kita itu manusia yang kena kewajiban. Ya kan balik mana pertanyaan mana? Makhluk berarti kan ciptaan. Berarti kan ono sing nyiptakno. Lah sapa sing nyiptakno? Kan ngono. Iku kan umumnya. Secara besar awak manusia. Kamu siapa? Saya siapa? Kita pun sama-sama manusia, sama-sama orang Indonesia, sama-sama orang Jawa. Tetap ada bedanya kan. Kita dilahirkan dari orang tua yang berbeda. Kita awakmu
tahun lahirnya karo hari lahir wis berbeda. Kamu punya sifat yang berbeda. Itu secara spesifik mana yang mengarah individu. Tapi secara garis besar Anda makhluk. Anda yang disebut manusia, dan manusia karena beban perintah dan larangan. Seperti yang dalam ayat sama khalaqtul jinna wal insa liya'budun. Nah, terus dolek maneng awakmu kaya apa? Berapa nang awake dhewe. Menungso kaya apa sih? Menungso iku sing dimaksud menungso iki apa? Jare tuan menungso, manus kakang dosa. Manus kakang dosa. Ya memang dosa itu gampang sekali. Lah, dosa kan lawannya pahala. Dosa itu lawannya apa ya? Ya pahala toh. Murka lawannya pahala. Dosa lawannya ya apa sih bener? Ridho. Taat. Melakukan dosa, melakukan taat. Ya lawannya taat. Lebih gampang berdosa kan daripada taat. Itu kan manungso. Nah, secara ini awakmu manusia ya apa? Kan ana jasad, ana roh, ana nurani. Sono nafsi. Wis kawan iki ya. Ya manusia kan satu apa ya? Ya koyo komposisi wis iku. Komposisinya kan gitu. Ada jasad, ada roh, ada nurani. Jadi ya, ada nafsi. Dan kita nggak bisa membuang itu. Jasad piye? Jasad piye ya apa maksudnya? Jasad kan tubuh ya. Tubuh, Adanya kan tubuh fisik ya. iya, adanya di dunia kan. Berarti tubuh bisa ya hancur, hilang hancur. Sing bakal kekal apa? Roh kan, rohani kan kekal. Siji. Nek Gusti Allah kan tiada awal, tiada berakhir. Ya kan? Nah, nek menungso ono awali, tapi tiada berakhir. Gusti Allah wis gawe ngono. Di roh itu kekal. Tapi ono awale. Bedane kan ngono. Gelem gak gelem wis dadi roh. Ya sampai nang jange nang alam kubur, nang alam akhirat, nang surga, nang apa iku rohnya kan gitu. Jadi secara once ono menungso kok apa? Pikirlah. Kok akhirnya kamu kan karo kehebatannya menungso. Kemuliaannya menungso. Keburukannya menungso. Terus awakmu iso ngene-ngene kan. Kamu kenali dirimu agar mengenal Tuhan. Nah, iku ya apa carane iku? Mengenali salah diri. Salah ngoncak iku mang. Tapi kanggo wong sing ero ono sing ngandani lho ya. Terutama wong Islam, akeh sing ngandani para ulama. Para mubalik pun kadang-kadang yang ngomong nang ngono. Taat ibadah kan ngono. Yes, salah sijine kan ngono. Ulama kan beda maneh lebih detail maneh. Mana ulama tasawuf, ulama ngene. Wis to wae, secara anu kan awakmu sapa? Menungso. Garis besar iki mang ya. Ya memang secara umum kan ngono, secara spesifik kamu itu manusia. Lah secara detail iki awakmu apa? Lah nek awak dhewe Islam, kita kan bicara manusia secara keutuhan ya. Ana manusia kafir, ateis kan. Iki kalbu, ya semoga-moga awak dhewe kalbu hidayah salawase kan. Awak dhewe bersyahadat. Ya kita bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah kan ngono. Kan kita bersaksi bahwa Nabi Muhammad sebagai Rasulullah kan ngono. Nah, sebagai bukti kita percaya sama Rasul kan kita mempelajari apa yang dikatakan Rasul, ya dari Al-Qur'an, dari hadis kan gitu. Nah, dari Al-Qur'an kan kamu bisa mempelajari bab menungso iku apa. Nah, angel kok akhirnya ngerujuk nang ulama-ulama kan kita termasuk Imam Ghazali memang berkata dengan man arafa nafsahu faqad man arafa rabbahu. Kenali dirimu agar kamu mengenal Tuhan. Akhirnya wadah ya iso. Robot ya. Robot kan ya iso mlaku kaya manusia, tapi kan tidak bisa sesempurna manusia. Malah tantang robot gak mengenal karo sing gawe kan iso sing gawe dhewe kan.
kenali dirimu. Kok iso ya aku ngene, kok iso ngene, kerabat halus. Iku mang lek cara kenal diri sendiri ku mang ya apa ya? Cara cek tadi apa? Menungso sing bener lakune. Ya iku mang awakmu dadi menungso ya. Coba menang kait lahir. Eling lahir aku lahir yo terus diwene pangeran rezeki diwene ngene. Iya makan hidayah paling utama. Ya wong ateis yo kait lahir tetep ora rezeki tapi kan gak rumangsa. Gak rumangsa diwene rezeki Gusti Allah kan dianggap iku suatu alamiah, Proses suatu alam. kebetulan ngono kan ngono. Makane iku lah berhubung aku kegolong wong sing kretek pengen takon kahanane Gusti Allah kahanane memang awakmu lahir iku ya apa terus rahmate pangeran terus maksud dikai ambukan dikai apa kan ngono masih secara anu kan kenali dirimu karena nang proses pengenalan wong kan berbeda-beda ono sing mau ngalami apa ya suatu nikmat karo Gusti Allah oleh rezeki di bojo ayu sugih akhirnya dhek apa merasa menyadari bahwa itu rahmat Gusti Allah. Tapi ono maneh wong sing mengenal Gusti Allah ngrasakno kehadiran Gusti Allah saat dhek malah nek musibah melarat sing ngene makane nyabi kan apa para nabi kan diwenehi riwayat sing macam-macam sih. Ya sing dicetakno lewat Al-Qur'an itu kan ya kan nggo pelajaran. Iku menungso termasuk menungso. Sing kaya ngono. Ana ulama sing mirip-mirip karo ceritane Nabi Iko, Nabi iki, ana sing ulama sugih ya mirip karo Nabi Sulaiman. Ulama melarat, oh mirip karo Nabi Isa kan ngono. Iku kan contoh, makane awake kan patokane tetep nang Al-Qur'an. Imam Ghazali pun ya nang Al-Qur'an dasare man arafa nafsahu faqat man arafa rabbahu. Kenali dirimu agar kamu mengenal Tuhanmu. Iku mang kayak pertanyaan-pertanyaan simpel. Perenungan diri kan meneng. Aku ki sapa kan ngono. Wah aku mau menungso, aku mau ciptaan kan ngono. Berarti ono sing nyiptakno kan ngono. Kan ngono. Heeh. Ada ono sing nyiptakno terus luwih dak maneng lho. Luwih dak maneng akhirnya mengejut nang hakikat. Bahwa rata-rata manusia ya gawane manungsa kan ngono. Bahwa manusia itu hanya ciptaan la haula wala quwata illa billah. Dan tidak berdaya kan ngono. Terus balik runut lah. Secara struktur itu malu. Yang bisa dikatakan manusia itu apa sih? Manusia pun ada tingkatan. Ono sing sempurna, ono sing ngene. Termasuk wong sing sempurna kan ya kaya awakmu sempurna. Akali sehat. Kan ono sing manungsa sing akali gak sehat ngono. Fisike Kaparas kan pokok. ngono ya. Niku. Iku kan secara umum. Lah secara pribadi ya meneng aku iki sapa sih? Dikenali dirimu. Lah nek sarane Imam Ghazali kenali dirimu. Secara garis besar kamu manusia, tapi secara spesifik ya mau. Ya, pertanyaan seperti ini kita mempelajari kalimat-kalimat para ulama tasawuf, para ulama fikih itu kan juga hidayah. Pertanyaan seperti ini nggak mungkin berasal dari apa? Dari orang ateis, dari orang-orang yang itu kan. Ini kan bab tasawuf. Itu suatu metode, suatu cara. Tapi apakah harus seperti itu? Ya, mengenal Allah apa harus mengenal diri kan? Itu kan suatu cara, suatu konsep. Menurut Imam Ghazali kenali dirimu agar kamu mengenal Tuhan. Itu tujuannya ya mau kan suatu cara. Yes. Aku ini siapa sih? Saya itu siapa merenang? Wah aku menungso. Pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Bertahap secara spesifik wah aku dilahirkan nang wong tua iki ternyata kamu nggak berdaya memilih orang tua wis di pengen Gusti Allah kan jadi itu secara umum awakmu makhluk kamu menungso makhluk ya ono persamaane
manusia ono persamaan, mudun spesifik dirimu sendiri seperti apa. Oh, tadi salah siji cara ngenal pangeran iku yo kenali awakmu dhewe Iya, dhisik. salah satu kan Oh. nek menurut Imam Ghazali tapi apa harus cara itu ya enggak sih. Macam-macam kan. Makanya kan Nabi kan yang ngomong. Ono cara katakan Khalid bin Walid ya, radhiyallahu anhu. Itu kan asalnya kan kafir. Malah nanti panglima perang waktu perang Uhud kan, ya kan? Lu sumber hidayah ternyata kan dari proses kemenangan mengalahno kaum muslimin. Sumber hidayah itu malu. Akhirnya kan paling bener no Gusti Allah. Iki cerita nek gak salah kan ngene. Zaman biyen kan ono intelijen, cara ngono apa nek aran Solopati basa Jawa ono mata-mata lah. Dadi mata-mata wis bisa ngambil ngono. Mata-mata wong kafir iku krungu nek Rasulullah iku ngomong, pokoke sing tukang mana nang dhuwur gunung, ya. Ojo sampe mudhun apapun kejadiannya kan ngono. Lah, disampaikan nang ngene Khalid bin Walid. Akhirnya kan gawe jebakan. Wah, menungso kan secara fitrah kan seneng donya, senenge kedonyan lah. Makanya ana wong kedonyan iku ojo apa jenenge? Ojo kaget ngono iku. Kawan pisan. Keluwat iku. Lah akhirnya kan dipancing ghanimah, harta ya, harta rampasan. Jadi ketok dipanah teko ndukur gunung. Lah akhirnya kan ditinggali. Jadi seolah-olah mau dilekok kalah lho. Lah ternyata sing nang ndukur gunung kan mudun royokan ghanimah wis nglanggar perintah Kanjeng Nabi. Terus akhirnya Khalid bin Walid kan nglaksanakno rencanae lah, akhirnya nyerang sing posisi nang ngene ndukur gunung wis berkurang soalnya wis ana sing mudun kan ngono. Akhirnya sejarahnya kan wis nulis ya bahwa perang Uhud itu pasukan muslim kalah kan ngono. Pemimpinnya panglima Khalid bin Walid. Lah seharusnya wong menang kan seneng, bunga. Wis gembira lah, gembira ria cara wong stres kaya wadene kan wong stres. Gembira ria. Tapi bisa aku ngelarai justru itu jadi sumber hidayah. Akhirnya mikir. Loh. Muhammad iki jambal ya. Sik kurang sik bahasane cara pikirane Khalid bin Walid. Muhammad itu tak lawan, musuhku. Ternyata wong Islam ngelanggar perintahnya lo kalah. Kan gak oleh mudun tetep kan. Berarti Muhammad itu bener. Lah kan wis nggawe sumber. Lah minimal iku mang di maling berarti Gusti Tuhan Muhammad itu bener. Berarti Muhammad bener-bener Rasulullah utusannya Gusti Allah kan. Ya minimal dari situ kan mengenal Allah, akhirnya kan masuk Islam dari kemenangan perang akhirnya masuk. Itu salah satu cara masuk di pintu masuk untuk mengenal Allah kan. Makanya aku itu pendapat pribadiku loh yo, pendapat pribadiku bahwa sing zaman Imam Ghazali man arafa nafsahu faqad arafa itu satu cara, salah satu cara, bukan harus itu aja kan gitu. Sing jelas bisa aku apa itu lumayan sawa ya tipu maya saat kusawa kosongnya saat no kosong mana hidayah hidayah kan makanya marani kan sumbernya kan hidayah sumbernya itu pokoknya itu hidayah nek mau hidayah akhirnya takon koyo ngono iku mang akhirnya kepengin ngal Gusti Allah kan iku lah nek nurut Imam Ghazali salah satu cara ya melalui pengenalan diri sendiri lah nek tapi nek njero ceritanya apa ngono tok ya gak. Salah satu contoh pembanding ya Imam Khalid bin Walid pun akhirnya mengenal Gusti Allah melalui proses seperti itu. Ujung-ujungnya kok akhirnya kaya Imam Ghazali ya iso nek secara anu kan do dhisik Khalid bin Walid kan salah satu cara. Akhirnya aku menang perang. Wong muslim iku brenggel karo perintah Kanjeng perintah Muhammad kalah. Berarti ki ya bener-bener Rasul iki. Berarti kan ini utusan Gusti Allah kan lah. Salah satu cara akhirnya terjun nang Islam, benang Islam akhirnya mengenal. Akhirnya kan ya dadi panglima perang Islam, dadi pahlawan Islam. Itu memang salah satu cara. Salah satu cara mengenal diri sendiri. Takon lah.
duwe keinginan takon mah ya suwape. Hakikate kan nek menurut aku kan Gusti Allah menehi hidayah, akhirnya aku kepengin lho. Lah tak jelasno kaya ngene iki, kan syariat, Pak. Wong takon niku kan syariat, dijawab syariat. Kan ngono, hakikate. Awakmu dikeretekno takon karo Gusti Allah, ditakdirno takon, ditakdirno ana sing jawab. Lah, masalah paham iku balik Mudeng gak maneh iku mudeng. hakikate kan ngono. Oh. Kita itu bicara syariat manekane gak iso kan karo hakikat. Hakikat tanpa syariat gak mungkin. Jadi harus berkaitan. Nggak mungkin orang itu apa bicara hakikat tanpa melalui syariat. Bicara hakikat lah. Salah siji urip ae lho ya sing mau. Urip iku kita sudah bersyariat. Hakikate contohnya ngene lah. Iki kan yen lebar kan ya. Wis kudu mblaras. Wong nek kepengin anu anjen ya gelem gak gelem kudu mblaras ya. Ngawur-ngawur titik lah. Salah-salah titik gak apa. Contohnya ngene. Wong tauhid kan la ilaha illallah kan tiada Tuhan selain Allah kan. Bahwa wae itu kok Gusti Allah. Salah satu apa jenenge? Terus hakikat ngene. Hakikat macam-macam. Iki kaya ngene. Wong urip iku teko Gusti Allah kan. Tapi nek gak mangan kira-kira ya apa? Lah mangan kan syariate. Akhirnya mangan garai wong urip kan mempertahankan hidup. Lah mangan itu syariat, Pak. Mangan itu syariat. Tapi apa kon urip gara-gara manganmu? Kira-kira. Ya kan sak temane toko bisa Allah kan ngono. Masih gak mangan ya urip ya kaya pilapo. Contohnya ya ngono pikir saiki sampe saiki jare kowe urip. Mangan apa kan gak rom. Malaikat pun gak mangan ya urip. Oh iya iya. Ya kan? Nah, salah sijine iku mang. Ya iku mang sunah tradisine menungso nek kepengin urip ya mangan ngono. Lah iku syariat. Lah orang-orang yang berbicara hakikat itu dia masih makan. Berarti dia masih syariat, Pak. Gak bisa lepas. Orang itu harus syariat. Ojo mbakas secara agama. Urip iku wis dari lahir sampai mati, dari mangan sampai ngising, dari melek sampai turu itu wis dibawa kekuasaan Gusti Allah. Itu terkait agama semua. Makanya agama itu mencakup seluruh sendi kehidupan kan ngono. Makanya kalau kita bicara terlalu tinggi hakikat apa kita berlepas diri dari syariat enggak bisa sih. Wong kono urip iku wis syariat. Nek kon bener-bener hakikat tapi kita terbiasa makan dewarak akhir urip. Kita kan terbawa. Wah, berarti aku urip gara-gara mangan. Nah, itu kan syariat. Sak temen nih yo gak ngarai mangan sing garai kon urip. Masuk kon mangan sak piring sak kintal sak anu nek Gusti Allah sak mati kon yo mati kan ngono. Selek yo mati. Iya, ya kate kan tetep. Sing garai urip kan Gusti Allah. Pangan niku yo wis Gusti Allah gawe ngono lah. Menungso kudu mangan siji karo malaikat. Lah iku mang balik kan. Manarafa nafsahu kon iki menungso, kon iki kudu mangan. Kon iki kudu salah sijine malu kanggo urip ae awak dhewe istilahnya aturan Gusti Allah. Berlepas dari masalah taat karo dolim lho ya. Nek kon kepengin urip memang ngono. Nek kon kepengin dadi wong apik ya ibadah kan ngono. Seperti itu kan. Gelem gak gelem Gusti Allah wis ngewenehi wis nyiptakno awakmu dadi makhluk sing disebut menungso. Lah menungso kena sunai kebiasaan tradisi nek wong kudu mangan kudu ngene kudu iku sampai saiki kan ke zaman Nabi Adam sampai saiki kan proses terus berjalan. Biyen awakmu mungkin gak butuh rokokan lah zaman Nabi Adam biyen gak butuh lah saiki butuh. Zaman Nabi Adam gurung ono apa TV saiki ono TV ya iku perkembangan zaman semodern apapun sudah terkonsep, sudah direncanakan sama Allah. Kita mengikuti kata udah bentilah. Yang penting yang mau manfaat apa kan. Iku mau man arafa nafsahu faqat arafa man warabahu supaya kenal awakmu supaya kenal pangeranmu. Iku mang salah satu cara suatu metode konsep untuk mengenal Allah kan. Ya. Oke. Pertanyaannya seperti itu. Ngoten mawon. Awur